Dan suka tok ya akeh meni. Sumewut dene suket male sak pirang-pirang. Salah di oma dhewe. Bojo lunga. Sangir. Lapa lek? Dapat disuket. Melo ah. Ini yo. Ya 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 ya. Karena kopi-kopi ae. Kopi opo? Bu kopi ta gawe-gawe kopi. Oh aku ditinggal bojoku ra gawe kopi selain tos. Opo doae ta wong bojoku ya lunga mulai wingi ora mule-mule. Wangel angel musuh wedok iki mah bener janan. Kok ngasuh selek oh diparani kancane sik tanah gawe ae. Alah, ono sik tanah gawe oh dijak ngasuh. Wis wis. Ya apa ya apa? Gae lho, samene iku lho. Gak ketok nyambut gawe kok iso urip enak ngono jan. Nyambut gawe iku ya kaya tuyul iki lho. Gak usah ketok. Gak perlu pujian. Gak gila jabatan. Tapi hasilnya jelas. Kaya tuyul iki apa sih? Apa aku kudu dadi tuyul ngono ah? Samene iso ae. Sita. Kok mambu telek sih? Gak mambu gak sampean? Iya aku mau yo mulai mau yo boleh. Emang ono boleh ya, Ki? Boleh. Tolonglah ae kancane kon goleki. Ora apa-apa ta. Iki ndi sih ampun. Lah iku apa le? Ndi sih? Iku lho. Dijomu be apa iki? Ambil kertas bungkus tau apa dibuntel terus di staples di ada keren ngambil tangan bukan ambil tangan mau usah ambil apa kita boleh jadi ini sekarang diwis orang kita mudik kok tongi ini kono tongi Dikudalek. Kalai, kemudu. Kalai. Terus siapa? Tumpai, kering, kayak bola. Oke. Ini ayo. Yo. Kita, jemurah duit yuk ya? Bisa. Ini lho. Kita tak simpan. Acer, jasku. Acer, acer.
jangan sekali-kali usil, karena hukum karma itu berlaku. Terus tonton video kami di channel Juwadi Ajril, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mantap.